Oh,
Allah daulah kari galap. Siro bakal nemoni mati. Ojo wedi lan ojo gumetar dulur. Kowe bakal ditakoni mulaikat mungkar lan angkir. Iku ya sak padha-padha malaikat Allah. Siro ditakoni. Jawabannya tentur. Allah pangeran tu Gusti. Muhammad itu nabi kula Gusti. Islam agamaku, Quran itu kitabku, Ka'bah kiblatku. Wong muslim lan mukmin iku sedulur-sedulurku ya Allah. Yen wis tetok titi mangsane lambi putih